Pak De Besar. Aku wis duwe Anak wedok Pak De. anak wedok aku ra duwe Gawe. anak lanang. Aku wis duwe nek butuh sing wedok bakale mara dhewe. Oh ngono. Ya. Ayo betul Pak De. Bu, ngaturaken kepanuwun Bu. Ya Mas. Mas. Bayeme lemu-lemu. Ayeme yen wis ketemu. Menek andanggo ngondo sukun. Dalan sepur sing munggah mudhun. Ya. Dadi rondo. Heeh Pak De. Ketoke getun. Heeh. Reregat prawan jarene saiki Munggah. Sing ngomong sapa? Aku. Raden ali-ali mripate biru sing tak tresnani amung sliramu. Lurik-lurik ulane sawa. Heeh Pak De. Sing apik asmane sapa? Jarik disampirke ketoke klirik jebul mikiran. Lah mikir banter lho Pak De. Ya. Atiku bangsa lega. Ya kita lega tenan.
bakal lali kuku kae kebak cerita tengah wengi aku mampir mrono cetetan sakjroning ati kan luntur saya merak hati aku kowe dadi karepmu gubuk asmara sinarengan Cindy Laras siang menika live streaming dalah habis video syuting punapa dene sinengguyung audio sound system ARS Mojo Mulyo. Kebak tulisan warna abang tondo isih prawan jenenge gubuk asmara biyen kae tak besok ora bakal lali guguk kae kebak cerita lingsir wengi nganti kaget rino matur nuwun. Sendiwati gangsa cacahe ayu-ayu kabeh. Mbak Rini CS
ayu aku ngenteni tekamu marang nego ing angkasa lipas sontak kok pawartamu Desi kekodur om jatuh Wiyati monggo Pak Prapto semono jadiku bisa seni mego kartiko kairing rasa tresno asih balikipun katur lumaten kakung Gita ingkang kagungan blimbing wis bar panen iki Kung nggih laju ojo lamis Mbak Rini Eyang Gita Master Masunar Wilujeng Lelenggan Ditri Menteri Mbak Esti Mami Asih Mas Herno Bebe Mbak Kiaton oke Mas Adi Bapak Ida Mas Anas lintar cahayu Gudang mania Mas aku ngenteni tekamu marang mego ing angkasa limas sontak lepah watamu kairing rasa tresno matur nuwun matur nuwun Mas Panio Mas Bayan wis nyanyi
asmara. Mas Nyoto saking Yati Arum Sampirjo Wirjalegya. Yen liwat aku kelingan ku bukae biyen tak golek nang tengah kepak tulisan warna abang tondo isih lega. Mbak Rini ya. Mas Pranto tanpa kuasa mas betapete taman asmara Pak Putu kubuk kae wate kemakan Pak Jesetu kubuk kae kebak trito wayah sore wayah wengi nganti gagal trino Cinta laras nggih sekecakaken sedulur ras rukun agawe santosa nggih nggih catatan sajroning ati datan luntur saya merati aku kowe dadi karawa mas mergeleren nang gubuk asmara ya Mas Sunar gembok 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 nggih Pak Salim terima kasih nggih monggo Mbak Rini. Aku kelingan ku bekae biyen tak goleren ning cagak kebak tulisan warna abang tanda isih sayang Jenenge kubuk asmara biyen tak ando Ayo Mbak Menu, Mbak Yanti, tanpa Mbak Cicit. bentel tanpa koso bote-bote ke taman asmara Panawati nganti besok ora bakal lali kubuk kae kebak cerita wayang sore nganti kaget trita Cinta laras masuk Pak catatan sajroning ati datan luntur saya mora oh iya aku kowe Macem dadi belum. garwa marga lereng kubuk asmara
Terima kasih matur nuwun. Dek jaman berjuang njur kelingan anak lanang biyen tak Mas Harto sak rombongan wilujeng rawuhipun Pak Destu wilujeng lenggah nang gunung tak cadangi sego jagung yen mendung tak silih capek gunung Rada maju sithik. Nah, ngono mbok ngono karo engko nek entuk saweran pengertina karo mlaku-mlaku ngono to ya. Ambles kok dhewe mau golek. Lah mulo tak kon maju rak men jo ambles. Kowe kok nek mundur-mundur ambles to. lho sindene kalau mongso nggo sepatu Nah iya. Iki ya wis ra ditilang polisi lho, ngene iki nang pasar nggih sandal Oh, jinjit. gak eneng polisi nilang kowe prak kleru. Lagune Medion Ngawi. Terima kasih corobikane, Bu. Aku bagai ya, Wi. Iya iya kok tak bagi. Sekar bisa nyaman. Sinar film aku lagi. Kalau laras live streaming HWS Multimedia ARS Mas Wolok Cinde laras lagi Dek jaman berjuang njur kelingan anak lanang biyen tak openi ning saiki ana Iya. Mas Gebuk joget yo nang gunung tak cadangi sego jagung yen mendung tak silih capek gunung ngono lho Le. Pak Simin karo Suwarawati nek urung mangan bedingone sik. Nggih. Iki takon hae kok nyawang liyane iki piye to ya? Hah? Sik lugu ya, Mbak ya. Heeh. Lah iki arep nyuwun gendong neh iki. Aduh duh. Yuk, siap. Syukur bisa nyaman. Saking jenggung sekitar.
pamit karo aku. Oh iya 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 Duh wong ayu bebojanku. ati susah mung kangen sliramu. katresnanku ora beda rasaning atiku awak lungkrah keiso turu wayanganmu api ngreridu atiku olok Reno wengi tak ante-ante aku tetap nunggu kowe balik. Rasa kangen ra bisa mari lamun sira Piye, Mas? kan bisa Baik, goyang ya. Lho niki wonten Mbak joget ayo. dulur kula lanang Nggih, terus Mas pundi, Pardi niku Mas Pardi. nembe dugi niku. Nggih, Mas Pardi wilujeng siang. Rini lah mbok omongi sareng nyawer gak toto-toto sisa. Nggih, sing nyawer monggo dipun tata. Nah, ngono Anu to ya. napa niku sake dhewe-dhewe. Yuk, siap. Ji, loro, telu. Aja semalang wong bagus tresnaku kira kalayu Ya ayo. ora sih aku bali sayang bisa sumending ana ing
dukung sing Tondo moto kadung tondo moto seliramu yen lali omreng sumpahmu ojo lali mring dosamu Rebulane dengan tani Karo nyekeli apa, Mas? karo nyekeli wekmu kanggo ngusap ning elukku arep kecekelan apa bingung monggo ing kepareng Bridho Asta Cindilaras marak ngayun ngajan para waladan padepokan dukuh dagang hati dalam pangrawit Cindilaras kepareng andhabar puspawarna mangke kalaju ketampen ijo-ijo monggo yang para wiyaga ndungkap gegerangan sinarengan gegeranganipun murih regenging pahargyan
Ijo-ijo ijo-ijo aja mampir ya ijo-ijo aja diundhuhi yen sing ngabang ora kurang sing duwe bojo ayo dirusui aja ta yen sing lagan ketok elaran ya dari mana mas datangnya lintang dari sawah turun ke kali Cindi laras cinta dari mata turun ke hati ya ayame apa ya pitike yen ayame sekilo pira regane bayane apa ya carike yen carike do gawe seneng ati nggih matur nuwun. Lho niki saderengipun nderek mau bagya pun kadang kula kinasih Mas Santer Wibowo ugi anggenipun kakung hajat Purwo Madya tasah pinangi wilujeng wis dayanipun kadang monggo yang kakung jumeneng yang kakung Zaman berjuang
Kung. Dongi sego jagung yen mendung kasili cape pengasih yen ngendika sarwa lirik senadyan namung prasaja nanging bisa
pengendangi dan ngece sentimen iki. Pak, ampun pindah mriko riyin. Lah iya. Sindene lemu mriki, ampun teng mriki riyin. Percaya aku. Lah nggih. Idolane Sragen nang kene iki kabeh. Nggih sing lemu teng mriki. Kandhane kok. Teng mriki mawon, Pak. Lah ning kono ya nggone rombongane piye. Mengke mriko barbar magrib. Kono rombong aku ngerek ya. Yo. Itu perahu Karo Lastri ra apa-apa iki. Arkipis. Kurang apa aku iki dadi wong priya. Kurang apa aku iki nggone tresno. Ning nyatane sliramu nglarani ati. Ati satu wis ra bisa ditambani. Ora bisa dikedekke barang lento weruh sliramu jejer dheweke andem tresna ngumbar nafsu ning asmarna nani aku yen nyanding wanita liya wis milio tresno aku apa dheweke wis milio dadi bojoku apa bojone bola bali agawe gelane rasa rasa tresno sliramu ora bisa njogo apa bojo hayam tentrem mangajak bola bali mbok aja nglarani ati bojone bola bali agawe jelane rasa rasa tresno sliramu ora bisa njogo Astra bubrake Delaras goyang pangati Kurang apa aku iki nggone tresno ning nyatane sliramu nglarani ati patiki ora bisa dikedekke
suci tembul bayang gaul Anjing tresno mung bar nafsu ning asmara lali aku yen nyanding wanita liya wis miliya tresno apa dheweke wis miliya dadi bojoku apa bojone bola bali agawe gelening rasa tresno sliramu ora bisa njogo wis miliya aku apa dheweke wis miliya dadi bojoku apa bojone bola bali agawe gelening rasa tresno sliramu ora bisa njogo sasuwun mugia engkalo eling marang keluarga tansah nyanding pangajap bola bali mbok aja nglarani ati pangsul Ini. Nah, berdiri sama tinggi ya. Mbak Yanti jogetnya. Sawer, sawer. dina minggu sing tak tunggu kowe ngajak nang tawang mangu nganti lincir srengenge ana kene aku nunggu SMS rambelesi yen tak telepon malah
sayang sayang kowe ora teko janjane kowe nang endi gelagatmu sajak nyupri atiku sujana kowe kencan karo wedokan liya yo Cindelaras masuk tak lilani kowe pamit lunga monggo yang mau joget bapak Asik. ojo Iya. nganti sembrono ning luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo ning omah ngenteni nggonku nunggu ngenteni balimu tak rewangi beruh cuci baju kowe boleh malah nglarani ati ora nggawa duit mas malah nggawa bayi masuk anake sapa kowe anake sapa ayo yo aku Goyang, Mas Nar. yen Eh. sawang tonggo alah yo iyo omo nyawang aku yo omo nampa ra kelingan janjimu semono omah gede kuwi wis arep rubuh piye aku rane piski elo nyana saya gede ragane kowe mulih lunga bayi oleh-oleh asik iya ada Mas Teguh Mas Trimente Pak Trimen Angga Mae Angga Bunda Gaten Besti Mas Priyo Wiguno asik Mas Anas Mas Aris Mas Arin Mas Bun masuk Mami lani kowe pamit lunga pawelingku Mas ojo Diana nganti Tompe. sembrono ning luar negeri kudu sing ati-ati anak bojo awas omah ngenteni nggonku nunggu mas ngenteni balimu tak rewangi beruh titik waktu bila kowe mulih malah nglarani ati ora nggawa duit malah nggawa bayi asik anake sapa kowe anake sapa aku isih yen disawang tonggo emoh Mas nyawang. Beni Jling aku yo emoh nampa ra kelingan